wa akhraja Ibnu Mardawi an Alqamata bin Waqqas al-Laitsi radhiyallahu anhu kharaja Rasulullah. Kharaja miya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Badrin maring perang Badar. Hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa nabi Roha ya ana ing daerah Roha. Khotoba mongko ngutbahi sapa nabi ana sing manusa. Faqala mongko dawuh sapa nabi kaifa taruna. Fa hale kaya apa taruna berpendapat sira. Faqala Abu Bakar radhiyallahu anhu ya Rasulullah. Balagona annahum bi kadza wa kadza. Balago tumeka ana ing kita apa annahum sak temne kafir Quraisy utawa kufar Quraisy iku bi kadza wa kadza. Teng kawasan mriki. Qol summa khataban nasa faqala kaifa taruna faqala Umaru mithla qali Abi Bakar. Umar berpendapat kata Abu Bakar, summa khataban nas faqala kaifa taruna faqala Sa'd bin Mu'adz. Mongko dawuh sapa Sa'd bin Mu'adz, ya Rasulullah. Iya naturidu. Iya ana ing kita turidu ngersakno panjenengan. Fawalladzi mongko demi zat akramaka kang mulyakno sapa ladi ka ing panjenengan. Wa anzala lan nurono sapa ladi alika ing atase panjenengan alkitab ing Quran ing kitab masalat buka kok. Wala li biha ilmun. Masalakat hakot wala li biha ilmun. Wa anzala alikal kitab. Lan nurono sapa Allah alika ing atase panjenengan ha ing kitab masalah kang ora ngambah sapa ingsun ha ing iki la niku wae roha qatu babar pisan wala lilan ora ino kedue ingsun biha kelawan roha ilmu te pengetahuan tapi wala infirta tetapi ini lamun mlaku panjenengan hatta tak tiya singgo teko panjenengan barkal himati wonten sing maca homat wonten sing maca himati ing daerah barkal himat min diyumnin saking daerah sing adoh ngumpul mendekati kawasan Yaman. Lanasiron nayektine bakal lumaku kita maka sertane panjenengan. Walanaku nalan ora ana kita iku kaladina kaya dire wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina li Musa alaihi salam fathhab anta rabbuka faqatila innaha guna qaitu. Walakin idhab fathhab mongko budhalo sira anta sira Musa rabbuka lan pangeran sira faqatila mongko perang ana sira innaha guna. Inna sak temne kita haruna ing dalam kene panggonan kok iduna iku lungguh santai-santai kabeh. Walakin idhab tetapi ne budalana sira antawi sira waro bukalan pangeran sira faqatila mongko perang ana sira loro. Inna sak temne kita makum sertane sira kabeh mutabiuna iku anut kabeh. Kula sukani mukadimah iki penting sangat. Terus mengke sederenge kula donga maos Fatihah khusus kangge ashab Badrin. Terus keyakinane para ulama nggih hampir ijma niku nuzulul Quran niku tanggal 17. Dados nak Lailatul Qadar niku sami kalian nuzulul Quran niku pun kliwat. Dadi rasa digolek niku pun napa? Pun kliwat. Nah, kula ingin tuke ke tanggal 17. Dadi ini nak rugen golek pun kliwat. Kula terangaken detail ya. Hampir menjadi ijma'nya ulama. Niku nak penanggalan nuzulul Quran. Niku tetap tanggal 17. Sebab wonten nasori saking Quran teng awal juz sedoso. Niku istilah nuzulul Quran apa? Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jamaah. Di hari pertemuannya dua kelompok. Kabeh ahli tarikh niku sepakat perang Badar terjadi tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah. Pinten? 17 Ramadan tahun kedua napa Hijriah. Niku ngono. Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr pinten 313. Terus kula pas mau khataman teng Tuban tanggal 14 napa Sa'ban nggih maos Fatihah ping 300. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50 nak maca 300 pira? 3. Apa 6? Ya 6 iku ketidikan wong wae kok nek wis durung itu maca pinten 10. Nah 10 susuk. Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Iki mboten enten sahabat
sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli badri. Mulane sing wonten niku sholawat badriyah. Nggih napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli badri ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassalna napa bi bismillah. Kula yo ora ro, dadi Prabowo yo Islami, Pak Jokowi ki napa Islam. Yo ora ro sebab e. Jelas kula ora apa semacam. Nggih padha roe maksud kula niku. Main masyhur nggih. Dadi napa wa kulli mujahidillah napa bi ahlil badri ya. Kula terangno skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua betul tahun. Mun mau ini hati tabaruk be Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam ya wonten apa? Haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandu. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah Mina. Niki rungono. Lane jeng ben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf ning Masjid Haram ojo suwi-suwi. Nek kepen itikaf suwi teng pundi Aqabah Mina, teng pundi Aqabah Mina. Bon wingi kula niate takoro bilau. Kula ora ro ajal kula nganti kapan mboten tenang jelas kula nu nak esuk ora bayangno sore, nak sore ora bayangno napa esuk. Jadi kula urip ku mau 12 jam. Ora kok sampeyan melarat lambe bayangno di tabungan wis musibah tenan niku urip-urip musibah. Ora ro agama, ora ro napa agama. Mboten Mustafa kok guyu ora nyindir biasa ngene dawuhe Nabi kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep mana kula nggak kebawa kula suga. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta kok suga. 12 jamnya didik pinten? 1 juta. Suga banget. Aku duwe miliaran tapi bayangno urip menangi buku wae ora barbar. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sedih, termasuk Amr bin Mikdad. Termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz paling muda. Ini rungono tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyu'mini falahul jannah, mayyu'mini falahul jannah hatta uballigha kalam rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen ya. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi. Tiang Yahudi, tiang Nasrani. Ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu ya penting. Jadi pancen sejarah kebenaran itu kabeh ono nyolong. Jadi iki kudu nyolong. Tapi aja dadi syariat, nyolong aja dadi nopo syariat. Ka'b bin al-Ahbar niku tiang ya. Dekne dikenangan Allamani abdi Taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sundu. Ayo coba sing apal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sa'ruhu wa yattajiru ala watatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah. Yusabbihuna Allah Ta'ala fi kulli syiddatin wa raha. Yasufuna fi sholati kasufufihim fil kitab.
Qulubuhum masakhifuhum. Jadi qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine para sahabate Nabi iku masakhifuhum yo dadi Quran, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya Ki sing hafal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lek mulane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masakhifuhum. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran iku dihafalno. Ya tapi sifatnya umatnya kan gak ikut tok, mau guri-guri sing arep jek mlebu wae wadane. Mboten iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng banget, lahirnya ning Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim yo kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda'i nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersepsekno. Nabi ngaku nabi tenan, nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah Allah tok, la ilaha illallah. Angger wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa bimak. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka Rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ini rumono cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepe kowe rene men. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor men terpelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yasrib. It aslana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Pertama ayat sing dari pantangane wong kafir, iki kul huwallahu ahad. Allahus somad, lam yalid wa lam yulad. Wong iki rungokno tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yasrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya tahun pinten 13 nubuwah. Berarti Nabi sekitar umur 53. Karena Nabi dadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 13 nubuwah. Ini rumakno tenan. Mungkin sampean ben tambah iman. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'alu nu'min bina sa'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku ben iman bener rene. Dadi ulama dhisik nak ngaji muni ta'alu nu'min binasa'atan. Kena aku iman bener rene dong tak warai iman sing apa bener. Dadi ulama yo ana sing bantah, iman ndak butuh kowe. Wis tak ngandel aku. Ta'alu nu'min binasa'atan. Kowe rene iman bareng aku. Akhire ngutus Suhaib. Lagi sing balik ra tau bakat. Suhaib bareng diutus tiap lai sadarun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ana. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam. Kena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak uwit ana sing munggah genteng nyambut tola al-badru alaih. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh. Lha ya umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra ora ono sing nyambut. Paham ya? Nganti lawu pertama disambut mergo wis iman. Lah iman iku ana sebab iki niku Suhaib. Ambek 70 wong Ansor, termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz sing paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati ku aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang, Pak. Mau kendel goleng ngono. Iku mboten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas. Cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Madinah disambut mergo dekne perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh teng Madinah wong do desaan nyambut tola al-badru alaina min saniyatil. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niku rumakno. Nah,
Tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib, ke Medina, itu ada perjanjian. Perjanjian itu unik. Abbas, ini rumah Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng itu Hamzah kalian sinten Abbas. Ini rumah. Ben sampean ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun dari hijrah teng Medina. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng ngendi? Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Kita ini tempat sareane sinten? Kanjeng. Mboten kula nunjukno tahqiq ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksara Yatsrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Medina. Apa muni Yatsrib keliru terus Medina ana ya gampang kok gawa. Tapi kok cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Medina kok. Malah dia Yatsrib ben konsisten, kenapa? Yatsrib. Engko keliru. Perkarane kok dadi Medina iku mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Dadi Medina. Abu Thalha Al-Ansari di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Barang di tanah hektaran nabi selerane nggih masjid, ning Kuba ya nggih masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo nggih masjid. Bar masjid cek ngendikan iku jatahe santri Sufah. Terus yang Medina ku ya mbok kakuati mbok saking lomane hadhihi Madinatu kaya Rasulullah niki tanah wae jenengan kafir faf al masjidal. Maksudnya iku ora diarani Yatsrib tapi diarani Madinatu apa? Rasulullah. Mergo wong sak Yatsrib ku sepakat niki tanah kagungane jenengan faf al masjidal. Kita ini sudah tidak punya Medina, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinatu kaya Rasulullah. Terus diarani Madinatu Rasulullah. Kowe iso lo mau kiaimu nganti. Iki donya gadane jenengan faf al masih, oh orang Arab. Tapi kiai mula rasa kono nomor ora mesti bener kaya nabi. Jadi ora usah ke loyal nganti ngono iku. Ora usah. Ya sudah sithik-sithik ora apa mergo ora mesti bener, ora mesti napa? Bener. Tapi kiai ini kudu ikhlas nak loyale muridnya pas-pasan, mungkin ya ora mesti apa? Bener. Jadi malah nek nak dimediti umatem ya ikhlas, mungkin bener ya ora 100%. Paham. Jare Abbas ngeten iki rungokno. Dari Abbas ngene. Ya maksara Yatsrib, dia pemuda Yatsrib. Kowe ora roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi. Dekne ngaku napa? Nah. Ya ketok ya bener tenan, tapi aku ora ngiman. Ning kene disio-sio mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono, Muhammad kuwi jek utek. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh Abbas. Artine ngene, sak kliru-klirune wong Mekah, sak kliru-klirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utuk rambute sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu, namuni gedeng Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman, iku soben nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi kuwi lha wong Quraisy yo kacep. Lha wong gedeng ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Wong gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori ora dibolong, pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas delok lho. Muhammad iku utuh. Aku gedhe lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh bogowo ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu ya kadang dia etika, musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes, akhirnya saat Ibnuan mulai tersinggung, Abu Taiham bin Ta'i itu mulai tersinggung, Abu Laitham bin Tihan mulai tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman, seraiman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu. Walhasil Nabi akhirnya beda dengan Medina. Tapi wong Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua itu perang. Lah yo kowe omah wae romper, nggih masjid yo romper. Saiki tahun kedua kok perang. Iki kita baru nuzulul Quran, eleng-eleng nuzulul Quran ku bareng mbek perang napa? Badar, tanggal 7.
Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzul Quran iki menapa? Liwat. Tapi sampean ora usah susah sisane terus ngantos pinten? Tanggal pinten? 29. Ngidum di 29. Cara Muhammadiyah 30, patane tetep. Mulane iki seneng aku nak poso guri terus badane bareng ku seneng. Paling seneng. Kulo ge seneng ditanglet tiyang jagus poso setawa. Wah, aku nak poso milih guri. Aku wong alim lah ora idealis kok. Tapi nak boto ya melok ngaruh, pasal 29 kan tak. Nak 28 ya ngawur. Penting ora 28. Akhirnya bareng Nabi niku perang Badar niku rumakno. Iku Nabi mulai mama. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang. Orang penculikan. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, "Ma tarona, cara kowe piye?" Akhirnya Sa'd bin Mu'adz angkat bicara. Kita ini mun iman mbek jenengan. Mumpun bener kitab sing jenengan betul. Kita ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa Israel. Nabi Musa kon perang dhewe ngadepi kaum napa Jabbar. Lagi bener malih cerita kula. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kula sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Qurani wis tertanam ning Ansor. Buktinya ketika memberanikan diri dari wong Ansor kita ndak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini fadhab anta wa rabbuka faqatila inna guna qoi. Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran ya Rasulullah kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan. Pun sampean ngaji ikhlas mon, ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil hak bae dianggap napa nyindir. Wong Jawa, wong Arab, sak donya iku padha, nek ndek keyakinan bener. Iku nek ati elek iku kesimpulane salah. Jadi keyakinane bener tapi kesimpulannya salah. Saiki sampean tak bedheki, Nabi Musa iku para pangeran to ora? Para. Nek ndonga mesti disebadani to ora? Disebadani. Tongkate Nabi Musa itu sakti to ora? Sakti. Mergo perang mbek kaum Jabarin sakwise ngalahno Firaun, sakwise nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel. Kan sakwise nalono Firaun iku Allah dawuh. Ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati napa? Kata bahwa lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa? Ana Israel saiki ngeduyu dari di Palestina, muga dari tanah Palestina dijanjekno. Bangsa Bani napa? Ana wong alim yo rada mamang nek urusan iku. Perkarane yo ngono tenan, Pak. Wis meneng ae kok melok-melok iku ngono lane. Wong ada dadi wong bodho, perkarane ora wedi. Tapi nek tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani. Nak kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong kowe ora napa? Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumil khulul ardal muqaddasatal lati katabawa lakum. Jadi bumi Israel iku mok khusus. Bangsa Bani Israil. Jadi nak kowe ngrasa anake itu unggul ametung ya pokoke ora usah melok-melok. Nak urun ya urun ae tapi wis jelas kata Al-ardul muqaddasata allati kadzdzaba. Wong Bani Israel cerdas-cerdas. Iku wis iman. Tamu saung kowe iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lha opo nglibatno awak-awak? Alahno dhewe wae fadhab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nek wis bar ngandani aku, kok aku tak melok buka kurang ajar. Keyakinane bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ngajari. Lho jaduk kok perang aja dhewean nek wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kayak film-film Siliwangi, Kamandano yang menangan. Ora usah nglibatno napa? Jadi itu tuntune kowe kaya wong di bojo nriman. Nek Pak ibu bojoku nriman atau njaluk dhuwit, apik bener nyifatine. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menungso. Jadi bar nyifati bojone nriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa? Kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro perkara. Karena itu masih pikir wong kiai itu napa? Ikhlas. Iku menungso. Dadi nyifati bener wae akibate.
Akibatnya apa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener. Akibatnya wong Ansor itu ngomong ngono mbek Nabi, ya Rasulullah, kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita tidak akan jadi pecundang kok bangsa apa. Kita tetap ikut perang sama jenengan. Oh, Nabi itu suka nggak dawe satu semua. Kok Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 200 pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekeki motivasi Nabi mendel. Umar pun Nabi rak perang mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarah tiyang napa? Ansor. Ben sampean. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mun soal sampean kok Lailatul Qadar iku golek nek, tapi sing jelas nak nuzulul Quran niku rata-rata ulama. Tanggal pinten? Itulah. Rata-rata wali songo meyakini nggih tanggal pinten? Itulah. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? Itu. Tapi cara kultur Indonesia golek Lailatul Qadar tetep 10 akhir. Iku yo oleh wong golek iki wae. Golek ora mesti ketemu ya, golek yo wae. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. 10 akhir ku akhir tenan, akhir mulai tanggal 15 iku lama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lho wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Selikur. Padahal nak mau tahqiq-tahqiqan, lagi mau 29 berarti 9 akhir lah. Ya repot tenan terus cangkem elek berarti. 9 napa? 9 akhir. Mun ning rumono tenan. Terus kula suwun mangke mati khai ahli Badr niki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh, wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000, rumono nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran, tiang kafir ku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Gawa penari-penari macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asyara rajulan. Nggih 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahqiqkan itu persisnya pinten 303. Lalu kula nate mate kai Ashabu Badr teng ngarepe Ka'bah nggih pas 300 pinten. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, enggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh wong rasional iku oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional kok oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Matwe perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakai. Lakai iku ora cocok. Nabi gak rasional. Yujadiluna kafil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzun. Dari sebagian sahabat mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wong wis toto-toto lho. Ah tenane, jek meneh tenane. Nabi wong njen sak dhuwure wali wis iso muka sapa meneh Nabi. Nabi metu. Metu terus jawab ngeten. La akhrujanna walau waqti. Aku sido perang tenaga to dhewean. Akhirnya sahabat nggih derek Nabi tapi maman tetep. Akhirnya derek tapi ambek napa? Maman. Mengko Nabi terus duka la akhrujanna walau waqti dhewean aku berangkat. Disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat terus terjawa. Gak pernah yakin menang disebut apa? Ka'an nama yusaquna ilal mauti wa hum yang turun. Ini gak padha karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan dia matilah. Mati teng-teng matilah berangkat. Iku jenenge napa? Ka'an nama yusaquna napa? Iku pengen. Lah terus ane ayat wa id ya'idukum wa ihdat ta'ifata ini anna napa
Wa tawaddu na anna ghaira dzati syaukati takunu. Wa yuridu wa ayyuhiqqal haqqo napa dikalimat. Dari pangeran, dawuhe pangeran teng Rasulullah, "Mat umatem iku golek perang sing enteng-entenge, ya jihad tapi sing enteng-enteng." Mulane istighfar iku laris, perkarane jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkarane jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Wong anggar gerakan enteng mesti aneh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatem dijak istighfar, jak urunan, nak tekane padha yo ridan yo apik tenan. Wah, ora wani Gus tutup napa wae bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku yo oleh lho, tapi yo haramno ngono niku. Oh. Ke sahabat lah karepe yo ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Lah niku purun kula niki mboten napa? Imbang. Iki jenenge wa tawadduna anna ghayra dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mental mawon tapi Nabi mental tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Iki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Pulau wingi kita peringati. Pulau ini tak hadus bine, mas. Pulau boten sugelan, angkat tanggal 17, boten nyembelih wedhus, boten pitik, pokoknya boten kucing lah. Ini mesti ini. Perkarane nggih ngenang napa ashabun napa Badar. Giling-gilingan. Malah ning umpama Lailatul Qadar kula monto, lah jenengan iki napa? Boleh. Nggih kula wingi khatam Quran nggih pas tak barengno malam 17. Terus kalau ini mau coba arba'in nawaya khatam terus mau Quran khatam, gitu kalau dungo nangis ya pas malam itu. Tapi ini baturi jenengan gue Lailatul Qadar gecek golek baturi jenengan ngantos pinten? Tanggal gitu. Assalamualaikum. Jadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to. Saiki 9 napa? 9 akhir. Jadi kok sampean bareng ora di madzhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono. Repot. Mbon niku lho terusno cerita. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir sing dadekno ridane Allah. Dadi muhajirin kabeh mamang Ansor iku pede. Pedene ngoten niku. Ya Rasulullah, kita ini petarung. Ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang rawani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndok wedi. Muga ora imbang. Ora krana apa-apa wedi tak Kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi cah nom-nom Ansor iki mulane ki ben utang jasa be wong Ansor. Cah nom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra lho, tanok di umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami padha. Panggilan Jawa be Arab padha nak ra kenal ora tak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene, Pak. Lek sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo dua tak kok maksud takok kuwi empun tak jawab sing jenenge Abu Jahal. Jadi Abdul Razak takok. Abu Jahal wong kodang petarung. Terus dia takok kenapa gak mentak? Bala kok di aku itu untuk berita dari paling musuhin Nabi ku Abu Jahal. Sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Jadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang. Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh cah loro, cantok kalah. Direbut cah loro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati pi. Abdul bin Razak wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati, Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nak mboten percaya ndase kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dhekne mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Iki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing enom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nek enom tenanan dadi mubalek tuwa zuhud, tuwa malah nemen oleh mubalek. Keliru niku. Walhasil mati. Riyen sistem perang itu sami, nak mati, nak ketuane mati ku liyane loyo. Akhire perang rong pati bar wong kafir nganggep napa ka. Lah termasuk sing ditawan ku Abbas. Iki rumono ben dadi kiai, iki nek mantu nakal ben. Sing termasuk ditawan sinten Abbas. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing ijek sugih. Ditawan.
Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo? Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan. Nah, haji sing suwe ning Mina. Kula iku sinau kitab Satibi, kira Asapanu teng Mina. Perkarane kitab paling tak senengi tak sinaoni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak pujian budi wala nal ma'la wa khaifu Mina. Pak laman hadza wa kun wa kun. Saiki wong ora ora karep mudibaan bunga-bunga ora ora karep. Jane wala nal ma'la napa wa khaifu Mina. Mergo khaif Mina iku sing lahirno ulama-ulama. Kabeh nabi nek itikaf teng khaifu Mina. Iku teng Aqabah. Sakniki wonten masjid teng Mina. Masjid napa? Aqabah teng Mina. Jadi semua sejarah Rasulullah dimulai yang putih Aqabatu ini. Buatan tiko malai ke masjid haram jadi dikuasai kita. Apa aja? Malah kalau ingin dulu teng aswaja, kalau guyu sangi seneng kalau guyu. Dari sopo Mekah Habib sinten sing biasa nasitan Habib Syekh Asep Gabna ku wedeng mbek Wahabi. Wahabi ku goblok senajan tau Mekah. Apa nak wong Mekah mek kabeh lha ku jalak wong Mekah. Penggaweane rokok anjir Ka'bah. Saya sadar aku jalu wong Mekah penggaweane rokok anjir apa Ka'bah. Panjen niku bener. Tapi rokok ali duka. Tapi wong ceritane dari Abu Jahal wong Mekah penggaweane rokok anjir apa Ka'bah. Kulo setuju. Kulo yen Abu Jahal nguasai Ka'bah. Nggih rokokane mboten ngertos kulo. Jadi Abu Jahal kan senengane nak turu ning jero napa? Jadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Akhirnya Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun ya teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diembargo ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi imigrasine malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Sing digorokokan gitu no. Kula lek guyu ra karo dari bojoku. Gus, jenengan wong alim kok guyu kan. Aku iku wong alim tapi cerita aku ra rokok iku luwih menarik. Mergo ceritane tok apa? Rokokan jero Ka'bah. Tapi kula seneng kula. Seni maksudnya itu bagus. Iki kula lae di kepentingan mulane sing badhe-badhe haji. Iki kula suwun nak ndonga teng Mina ku tenanan. Ku sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Nggih teng Aqabah napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib teng Mina. Segala yang terkait itu teng Mina. Mulane Imam Syafi'i bangga aku orang alim dia lahirku ning Mina jadi Imam Syafi'i. Walanal ma'la wa khaifu. Imam Syafi'i lahir teng Khaif. Masjidul Khaif nggih. Paham nggih? Sampeyan kudu ro sejarah. Saiki ora wong ku haji ku rebutan kudu awur Ka'bah terus. Padahal nak mbok angen-angen rukune haji ya lucu. Haji Ka'bah mak keduman tawaf ifadah. Badhe mulai keduman tawaf ada. Iku paling pirang jam? Sak jam to nggih tawaf misale dosokan pinten? Kali jam lah misal. Tapi teng Mina niku Jumrah Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumrah ula 11 wonten, 12 wonten. Nak nafarsani 13. Berarti Mina keduman pinten? 4 dina. Iku nunjukno betapa terhormate Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf napa? Ifadah. Ya, tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ngene gak mau wong akeh. Sampeyan rawani ngamuk mergo ngaji aku. Nah. Serang ngaji aku ya ape ngamuk, tapi tetep rawani dekne mikir. Sopo sing ngomong Gus Bak waduh ilmune wae tetep mikir. Tapi ora cocok, tapi ngalim lah ora cocok ya. Tapi nek bantah tetep rawani dekne. Tapi aku seneng aja dekne gelem ngakoni aku ngalim. Yo mau ora cocok ngendiko ibadah ning Masjid Haram. Sing ngongkon yo ibadah ning Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah. Mon, walhasil Abbas itu ditahan. Niku rumono. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usule elek. Elek banget. Niki rumono. Bahwa ijtihad itu sah. Kowe aja namuni sithik sunah Rasul ijtihad itu sah. Abbas ditahan. Sing paling nangis nomor iki nek mantu nakal ben iki. Niku mantune Nabi. Nabi dhe mantu jenenge Rabi bin Abil As. Niku garwane Zainab sing dhe anak Umamah. Di Nabi duwe putri di antaran jenenge Zainab, rungono jeneng Zainab. Zainab di garwa jenenge Abil As bin Rabi. Wonten sing darani As bin Abir Rabi. Niku melok perang Badar. Dadi mantu nglawan
mertu. Mergo zaman Zainab gelem gak gelem Islam Zainab ditarik. Mergo lahun nakhilul lahum wa lahum yakhiluna. Nak bojone ra gelem Islam otomatis sing wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Madinah. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini setang fikih-fikih kana Rasulullah yusolli wa huwa hamilu Umamah. Nabi salat gendong sinten? Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleh. Lagi saiki nak salat diganggu anake ngamuk. Padahal Nabi nu nak diganggu putrane, putrine putu digendong. Lan kula biasa nak salat, anak kula rewel kita lusus biasa aja. Jadi aku nang Nabi malah gendong, aku mau ngelus-ngelus tok. Dorong peke, ana anak lanang ra oleh, mergo ikute nggo najis waduh malah dong dindi. Mergo dari alasane ku wong wedok, tapi ana hadis Nabi yo gendong sinten Hasan Husain. Ora aku lah. Ana bantang peke, ora aku lah, apale hadis akeh aku. Ngene ra apa-apa ya, gede cilik ora apa-apa. Asal anak belum digendong. Ayo kan rumah yo gendong bapak yo. Gak menarik napa? Ora menarik. Umamah niku anake sinten? Bareng ngoten, mbon walhasil mantune Nabi ku cekel. Kudu ditebus. Niku rungokno tenan iki ben sampean ngerti. Dadi kiai ku apa? Bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak. Haruna. Sing usul nebus iku Abu Bakar. Ya Rasulullah. Hum asyiratuka. Niku keluarga besar jenengan, Abbas nggih pamane jenengan. Mpun jenengan iku sing ditawan kan 70. Ini cuma nama-nama yang populer itu Abbas bin Rabi bin Abi sinten? As bin Abi Rabi. Jeneng Arab mare walian. Muhammad bin Ahmad bin jenenge Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin sinten. Ini jeneng Arab itu walian. Akhirnya Umar dawuh, "Ya Rasulullah, orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan ingin bunuh Anda. Saya ini kesempatan gitu pada dua ekor." Akhirnya ada dua pendapat besar, sitok kan nebus, sitok kan mati. Lha iku hebate Rasulullah. Niki peringatan ke kanca-kanca hafid. Quran niku memang bener-bener turun ning Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini sak pikirane teng Quran. Nabi ngendikan, tapi Nabi ngendikane iku ya datar mawon tapi luar biasa. Ngendikane Nabi, aku iku bangga dari Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama salu kaya Abu Bakar, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwana anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim lucu, wa man asani kok fa innaka ghafur. Lane wong-wong sing rapati wani dadi FPI wae maca hadis ayat wa man asani fa innaka ghafur. FPI macane Nabi Nuh. Terus wa matalu kaya Umar kama salim Nuh. Isqala rabbil tazar alal ardi minal kafirina daya. Wong kafir pateni kabeh Gusti. Ora penting, ora kanggo pateni mawon. Tapi nek Nabi wis senyum-senyum, aku iku seneng. Duwe umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sahabat sing liya ya masa bangga lah, tapi Nabi itu njaluk melok keputusane sapa. Lah iki kurang ajar. Sahabat itu ora dicethek. Ojo diteni. Sahabat akhirnya debat. Aku dah dikali Abu Bakar. Nah, Nabi mesti setuju Abu Bakar. Iku mantu mek paman. Cerita ora aku dah dikali Umar. Ah mesti melok Umar. Nganti perang berarti wis ora seneng. Polemik. Napa? Polemik nebak-nebak padha ora roe. Iku sahabat. Jadi ijtihad itu ge dan ijtihad itu diseseni. Saya ki anggere nang ijtihad tidak dianggap bid ora sesuai sunah napa Rasul ngaji sunah Rasul akeh ndi wae. Oleh maca hadis akeh. Iku diseseni Nabi hadis ya hadis apa so. Tapi Nabi akhirnya walhasil niku setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam urung pati akeh, tidaklah mar ya. Umar abe gremeng tapi impun engko putusane jenengan. Tapi abe gremeng Umar. Lah delala kersane pangeran Zainab punan. Kalung oleh ibuke. Niki ben sampean roh rarane dadi mertua dadi. Kalung oleh Sayyidah Khadijah kubro sing dikene Zainab iku melok digo nebus As bin Abir. Kanjeng Nabi nuwun. Mergo bareng roh kalung iku eling niku gadane sinten? Khadijah. Saiki go nebus mantune.
Sing ngurbanno putrine, rupane sinten? Jadi ku koyo dadi kiai sing wong nasional iku mantune. Ngepek. Wong nek tok mantu, tok putu ngepek. Kula nu roh bunyai gedhe, niku wedhinge pol nek ana santri niku sak celananan, santri putri celananan. Ngepere iku ndekne dhe anak duwe bojo DRA. Bojone iku celananan, ngeper mergo santri-santri ndak wani ngloroi mantune lha akhire pangeran. Lah nek dadi kiai ora tak usuk teman-teman, sampeyan sing lawan iku mantu putu, paham ya mantu. Dadi wis siap-siap ngeper. Malane kula nu ngeper gini, kados kula nu ngeper napa? Gus sampean wong alim ora khate wong alim. Wis tapi ora roh perhitunganku. Daripada ngeper engko ada napa? Ngeper. Iku pangeran. Jadi Nabi nanti dimantu kafir jenenge Robi bin sinten Abil. Akhirnya walhasil ditebus. Bareng ditebus teng penjara dari Abbas. Jajal Muhammad itu ngapakno. Walhasil akhirnya banyak sahabat yang misoi Abbas. Tadi Nabi mau nangis tok. Ayustamu amun Nabi bena wajina. Cek mentalane ke misoi pamane Nabi ning ngarepe Nabi. Mergo Nabi piye wae ngenang Abbas iki berjasa zaman Baiatul Aqabah. Sakra Islame wong Mekah iku rawani mateni Nabi mergo ngregani Abu Thalib. Abu Thalib wafat ngregani sinten Abbas. Mulane wong Quraisy ku apik-apike wong sak donya. Mulane ngendikane Nabi, Allah milih sak donya. Jebule ati paling apik atine wong Quraisy. Mergo atine wong Quraisy ora kaya atine wong Hong Kong, ora kaya atine wong Pol Pot, wong daerah Thailand, daerah iki. Gedeng lain nak mateni diaturan. Ora ana bangsa di dunia di era itu yang saat gedeng mateni diaturan kecuali bangsa napa? Quraisy. Lho ape mateni ku diaturan kudu pamit. Pamit sing duwe, malah kan ape nyekel Nabi kan pamit Abu Thalib. Abu Thalib ora oleh ora ditur napa? Dicekel. Lha iki wong mangkel kok duwe napa? Aturan. Mulane Kanjeng Nabi dipilih saka bangsa Quraisy. Saelek-eleke bangsa Quraisy iku nomor loro bangsa sing gak tahu selingkuh. Iku wong Quraisy. Pancen bojone akeh-akeh, men corong Jawa padune bojo akeh, tapi bangsa Quraisy ora gelem zina. Mulane disebut ning dibak tarakus sifa hafalam yusibhu aruhu min adami wa ila abihi. Mulane wong Islam ra iso ngenyak Abu Jahal penggane demenan ra iso. Ora ono sejarah Abu Jahal kok demenan. Kowe tumuk ning tareh ngene. Abu Jahal wong jahat senengane demenan go bojone wong ora ono. Mergo Abu Jahal bila apa tenan napa? Demenan. Mulane termasuk sifat wong Quraisy apa tarakus sifanu zina. Tarakus sifat kafalam yusibhu haru min adami wa ila abihi. Mulane Nabi didakok teng Quraisy. Iku sak elek-elek wong Quraisy. Iku cek roh aturan. Iku nak mateni mbek zina pantangan. Lha wong Arab-Arab saiki sing ngetingi TKW gak Quraisy iku. Wah, iku gak Quraisy iku. Muru Arab berdua itu tapi ora Quraisy, ora Quraisy. Bangsa Quraisy itu cek terhormat. Paham gitu. Sampean roh kenapa Nabi dipilih saka suku napa? Quraisy. Paham. Lah yo malah ini bener Abbas nih gue ngomong Yasrib. Saelek-eleke wong Quraisy itu terbukti Muhammad itu. Rambutnya coplok sitok wae ora. Yo kita ora cocok, tapi wong itu toh. Engko nambok ning Madinah mbok baro nganti terbunuh oleh musuh. Mun saiki Abbas ditawan, mana Nabi nangis. Walhasil bareng Nabi nangis tidak. Bareng tidak, niku pangeran, guys. Pangeran ra kena dibantah. Jadi pangeran nak nggih hukum iku ora oleh dibantah. Ni rungono. Kalau sering pakai sanjang kalian masru, mas kau raro rasanya jadi wong usul kaya aku, jadi wong usul itu bingung. Orang bingung bi, misalnya kan rumah orang rasa tersinggung ini hukum. Wong Islam sing bodoh kon pinter, misalnya Mustafa tak pinter, Rokin tak pinter. Mergo bodoh itu penyakit. Tapi ojo sampai minterno iku mbok dadekno syarat yang mlebu swarga. Iku swarga iku mergo rahmate pangeran. Wong bodoh lah nek wong ngertakno nggih dilebokno swarga. Tapi ora iso mbok pahami nek krana rahmate pangeran tak usah pinter Gus bodoh lah iso mlebu swarga. Lha iku angel. Kon ngilangi bodoh tapi nak pinter oleh bagano pinter mergo sing bodoh lah iso mlebu. Kados kula niku yakin betul wong ngapal Quran ra paham iku wis apik. Wis kula yakin nganti kula ketemu pangeran keyakinan kula wong ngapal Quran ra paham ya wis apik.
Wis ibadah, wis ibadah. Tapi kan gak mungkin kula ra duwe syafaqah ning kanca-kanca hafid bodoh terus tak terangno. Akhire kula nerangno. Ben rodok pinter. Tapi ra oleh meyakini nak pinter iku penting. Mergo nak meyakini penting dadi syarat kok terus gedeng wong ngapal sing ora paham. Lha iku kualat. Piye? Terus kene wopo? Atus wong melarat wonten niku. Kula ini kan misale rugen melarat. Wong Islam kudu seneng wong melarat. Wong melarat iku malah dibarokah. Tapi ra kok senengin teman-teman produksi wong melarat bab jihad udah kok dia. Wis pokoke wong usul ku repot. Wong usul ku repot. Mulane jare Nabi Ibrahim ngertakoki pangeran, Gusti timbang kula jawab salah tak menengae. Perkarane bola-balik jawab keliru terus. Ya sak ora rasane dadi wong usul. Mulane jare wong usul la'an aku nabi dzambin lima lam taf'al ahabbu ilayya min an aqula lima fa'al. Aku sampe nak sowan pangeran ditakoki pangeran, kowe kok dosa ning hal sing sifate aktif, iku dekne ra seneng. Seneng dosa ning hal sing sifate pasif. Jadi arep ditakoki pangeran, kenapa kira melok jihad? Atok ngono timbang takoki, lho ki jihad kok keliru. Mergo hal sing aktif ku hisabe luwih gedhe timbang hal sing napa? Pasif. Mergo akeh kelirune, tebakane manusa ku akeh kelirune. Nah, lagi kula terus, walhasil akhire mek itu Allah duka. Lah niki Allah duka sampai Nabi nangis. Nabi kekasih Allah nangis entek. Nangis. Sayyidina Abu Bakar yo nangis entek oleh nangis. Bareng nangis Umar badhe jamaah masuk Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, kenapa engkau berdua nangis? Jika ada masalah yang menjadikan engkau berdua nangis, saya akan ikut nangis. Tapi jika tidak, saya akan memaksakan nangis. Pak, itu dari sinten Sayyidina Umar. Nabi tambah nangis. Karena Nabi nganggep Umar wali. Mulane wong gedeng Umar keliru-kelirune wong. Aku itu dibudono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Aku mau dipertontono adabe pangeran adna min hadhihi saja. Wis mepet wit iku lho. Ape ngadab aku mbek Abu Bakar perkarane setuju pendapat fidah. Allah luwih setuju pendapat dibunuh. Itu terjadi asbab nuzule napa? Seperti maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina fil turiduna aradad dunya wa wa yuridun ora pantes nabi wis nyekel tawanan wong kafir kok ora dipateni malah mek tidak ngene iku jenenge seneng duwe waduh nabi di salahno pangeran milih duwe padahal nabi perkarane eman paman mantu iki dasar ya napa. Ketika Allah duka, maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yuskina napa fil ardh. Nabi ora pantes, kudune dipateni. Tapi eling-eling lho, kata kuncine kula, Allah berhak gawe hukum ya berhak mencabut wong dekne pangeran. Ya fa'aluma yasa, wa yahkuma yurid. Bareng ngono terus ayat lucu. Faqulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Nabi hasil kita ya pangan rapopo. Lah iku enggak rek. Mulane ki aja kepekiyen pangeran iki wis ngene iku. Lah kok ora konsisten, pangeran kok konsisten. Wong iki sing dadi napa? Pangeran kuwe tapi ya wis kepen. Jadi pangeran, yap alumaya. Wis. Lho bar ngono ayate ra diwono teng surat Muhammad iku malah ayate luwih jelas. Hatta idza adkhantumuhum fasuddul fa imma man ba'du wa imma tidak hatta tadu al harbu auzar. Mat Musa nek mbok cekel, mbok colo tanpa ganti rugi oleh. Mek ganti rugi ya oleh. Pokoke kabeh hukum iku oleh. Manan iku dicul tanpa salah. Bingung nek sahabat. Lho, kok malah. Tapi hasil Allah itu sempat setuju pendapat Umar. Karena Umar dipuji-puji sampai Nabi ngendikan lau inna fi kulli nabiyyin muhaddatsun. Wa inna ya Umar mimman yuhad. Umatku mesti ana sing diceritani mbek dawuh Allah, termasuk kowe umat. Ku pendapatku bener. Pendapat Umar muni ngene. Ya Rasulullah. Nika mun Islam suwi to ke? Dadi ora usah. Nek Islame anyaran sekali buka ngene apa? Buka. Mboten no mun Islame suwi to. Rugen. Akhirnya walhasil wah iki repot gitu.